Blitar Banyuwangi tembangipun katuraken pangapunten kewalik apa isih kasimpen mangke Blitar Banyuwangi isih ana apa wis katindhe praharane lakon apa isih kok simpen sayukta aksara geguritane tresna apa isih ana sulaman katresnan sing biyen tak rajut mubawedarna kabeh aja samudana nginggitake kanyatan aku lan kowe nate bareng ngrocé katresnan sukma medar sumpah sing tupasemon apa isih ana sulaman katresnan sing biyen tak rajut apa isih kasimpen geguritan tembang lelagoning asmara mantap Surya Laras apa isih ana apa wis katindhe praharane lakon asik apa isih kasimpen sayukta aksara geguritane tresna apa isih ana sulaman katresnan sing biyen tak rajut coba wedarna kabeh aja samudana nginggitake kanyatan lan kowe nate bareng ngrocé katresnan sukma medar sumpah sing tupasemon apa isih ana ulaman katresnan apa isih kok simpen
geguritan tembang lelagoning asmara terminal Blitar kaya-kaya nguncatake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gleak-gleak nung jalan besarapan baru melaku alon-alon saya nambahi ngajak rerikatan pundakku wis sender ates titis rasane nyap ing sak dalan-dalan kowe mung alus rambutku paratan komite minangka saksine lakonku lan kowe angete rasa tresnaku saya naso nalika kon aras monggo ingkang ngersakaken pupus gedang tembahe monggo sinten pamundhut pupus gedang
nemokaken lewung tembahipun katuraken. Menika pamundutanipun Bapak Sinder nggih menika kelagon lewung. Padha karo Yuli. Lah kuwi ngene aneh. Aku diomongi Mas Wandi iki lek ngono kuwi wedok lho. Iya, lek lanang ora ngono kuwi. Iki dawuh kok kembel ya ngene iki lho, Pak. Joko. Panggul ya kirang kamu wis tak aturi. Golek bojo sing lemu kaya tledek iki. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki wis anak 5. Aku sabar ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak entene yogane
putri bojo sing lemu kaya Dik Umi kasane sliramu digawe lara ora weruh saiki wis anak 5 ora nyono sampean sabar enteni nyatane tresnamu tulus lan suci pungkasane sliramu digawe lara ngerti ngono lemas lamaranmu sing tak tampa ora usah diketuni janjimu biyen aku jago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone Awane tak ngenteni yo gane ora nyono sampean sabar enteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwon sing gedhe pangapurane antem tresno jajodohan selawase Sukosari Besuk Goyang Co bersama Pak Jasmane Sawangen. monggo cinta ngapak mundur apa aku kurang hati Apa aku iki kurang sayang katone tresnamu ngambang katone atimu bimbang sing tak jaluk mung ngertine yen tresnaku mung karo kowe ora ana liyane ning atiku mung ana kowe sawangan kae sawangan bulan ra kira ninggalno bumine sawangan kae sawangan lintang ra kira ninggalno langite kaya gatiku neng kowe kaya sayangku neng kowe selawase mung karo kowe kaya gatiku neng kowe kaya sayangku neng kowe selawase mung karo kowe sawangan kae sawangan bulan ra kira ninggalno bumine sawangan kae sawangan lintang ra kira ninggalno langite kaya gatiku neng kowe kaya sayangku neng kowe selawase mung karo kowe kaya gatiku neng kowe kaya sayangku neng kowe selawase
mung karo kowe. Monggo Pak, sarung jagung. Sarung jagung kaceraken. Sampure dipeta mriki Pak. Sandingan agawe semrasaku nadyan munggah gunung ora wegah watone tan sasumanding motan sia eling sarung jagung rasane kabotan tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Jagung abote kebacut tresno tarewangi korban jiwa raga mlaku adoh tan gresula watone sesandingan nadyan munggah gunung ora wegah watone tan sasumanding montan sia eling sarung jagung rasane kabotan tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Monggo sinten ingkang mundur lagu. Monggo ingkang ngersakaken wengi ing Trenggalek.
atiku kanthi sing tresno binarung sapine wengi tatrap titri rasane pangrasa sumringae panyawamu prasasat nasi atiku sing akeh mepasan putun kang nyirami patokalan garing nalikane pacar esuk nyumiran madangi palaten trenggalek angete rasa tresnaku ning tresnaku ing sawangi kae Geng, wayahe awake dhewe iki. Ayo. Ora lho, Kang. Piye lho iki? Yo. Dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godho ati rinten siang dalu kinorban jiwa raga ngundang rasa dumetes kalbu lir nguyang segara datan bisa lulung ke atimu suwenggon ku ngeteni lewong engan degaan tu jambi tiada eti sawiji najan apa tak lakoni sik mas sik iki piye sik apa kowe masnya yuk mas sabda pandita ratu mreng sliramu dadi ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal tawa pahati. Ayo Mas Wandi, woro-woro nih iki kok iso ning kono. Ayo Mas. Opo lho, yuk. Monggo. Nebuk. Master Mendemco bersama Suryo Laras. Ada Mbak Yu Mariuni, ada Pak Eko, Mas Suryo Laras, ada Mas Gareng, ada Mas Gareng. Indonesia. Aku wis kandha cium marane cilaka. Aku wis matur men seneng omongan lantor. Wis tak aturi yen fut kamarake lali. Banjur ngunjuk bir kakean dadi nekentir. Ora tak gagas, penting iso tuku beras. Ora
tanggep penting anak bojo wareg aja munamuni nuturi kaya Mbah Yai ditokne wae 5 botol wedro sor dhewe Jajaka hatimu wis tak tutuke lelakonku Mbak Yuli pancene bener kadang mergo mendem entek duitku tinggal koncoku leren nondugang dongano kuat mendemku wis ora kuat nuwun sewu kula pinangka wakilipun Bapak Kaji kula matur nuwun Mbak Era Suryo Laras Indonesia masuk minangka wakilipun Bapak Bret saking Pringapus aku wis kandha siyo marane cilaka aku wis matur men seneng omongan lantor wis tak aturi yen foto marane lali banjur ngunjuk bir kakean gareng kentir ora tak gagas penting awaki sing waras ora tak anggap penting anak bojo wareg aja munamuni nuturi kaya Mbak Yuli ditokne wae 5 botol wis losor dhewe gede pancen bener kadamu mergo becek entek duitku kanca-kanca dipamiti syukur bage mendeme ditinggalake selamat tinggal koncoku leren nondugang dongano kuat gareng wis ora kumat yo Pak Takim sebutane lho Pak Takim monggo Mas Keto dongeng mekan kacarakan panjenengan
Donge mekar kaya kembyang menur elok ayu aromangi goga ati ngalor ngidul aja kaget kadung akeh lenceng padha ngerobong ati-ati reka nyawang ulan melendung tangar kang teliti maca tingkahing donya marek konyang pangeran dakne weruh ya maknane urip iki werang gedhe kadung akeh alumno tangan dalan alum-alum monong bali soma kumakan kering malah saya arum Sri Tanjung Suryo Maras pancen oke Baya marga dasaran tentor jatmiko luwe rupa kebak pangalembono Sri Tanjung bocah ayu saka gunung Lambe nyai Rabyo Tanjung garwa pati sida bangsa gawe geger ing kraton Srugadana selah hati krama ketaman asmara apus krama tindake angkara murka Sida paksa ngupati tumbaling praja ora ngerti yen arep dipateni Sida paksa duka yayasinepi ora sranta Sri Tanjung dipateni ana getih gandane kok wangi metandane Sri Tanjung pancen suci ana banyu gandane kok wangi iku sejarahe kutha banyu wangi matur suwun lirih men malian halo halo ukuran
Mbah. Halo, assalamualaikum. Kulo ajal watel